Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga Mas Goblok. Pemirsa, aku di WA Tante Deni. Mungkin Randu lagi acara sedekah bumi ya di WA. Kira untuk jajan sidik mbak lah. Ki cucu saya turu pemirsa, jadi aku ya alhamdulillah untuk rezeki matur nuwun. Tani anakku melek pemirsa. Ya tak tutup mergo aku yo laya-laya sedelok karepku. Ya engko lah. Wis tangi. Iya pemirsa, klambine garing napa mboten? Klambi kurang garing pemirsa. Ki mau tak selain jero omah. Ketika nek kudanan. Terus tak istirahat sik engko nek wis tangi tak budal nang merah pemirsa ya. Kok lanjut. Resik-resik, guys. Makasih loh dikei jajan aku. Lah. Nggih. Mbak nanggap napa, Mbak? Ngene ibuke sampean. Oh, biasanya nanggap Yo kayak badungan ambek andangdut. Nggih. Winginane kae bapakku dadakan nih, Mbak. Aku ki gak uspa, aku gak rono, soalnya Mas Santo kerja aku. Tak goncak nang guri, aku wediku yo ngantuk. Peri. Heeh. Oh, Saiki enek kursi tak kayak kursi yo gak nganu, Mbak. wis gede Mbak Marayo Pemane ngarep yo jungkok ning ngarep ambek aku. Kuwi wis nganu. Lha sampean tekan kene mah jam piro, Mbak? Aku jam piro yo, Mang? Beduk. Jam 11, jam 12 teko kene. Biasanya Randu iki tayo. Ape esuk, Mbak. Ape esuk ki ning kono cek gawean ya aku dek bengi tak nggo turu soalnya dek ini bengine wis gak turu. Nggo jajan nggo ambeng nggo Nggih. apa wah terater kuwi ning Ibu kok gawe jajan wonge sirahe gliyer, Mbak. Sing sapa? Ibuku kono kapas manganan kae. Iya, Mbak, gak ono sing ngewangi sapa? Sing wangi buku ku yo ngrunokno. Saiki wis gak tau, Bu. Aku nek gak aku rono ki yo kene sing. Lah iya, Mbak. Lah iya. Kan cara Randu padha karo Jepon, pasung ngono ya. Ono apa ora pasung? Nek kene kan gak ono. Ono nggo jajan ya. Yo pasung yo apa? Pasung dumbek nggih, Mbak. Pasung dumbek kadang ono mendute kok, Mbak. Iya, iya yo. Mbak Simar resik pemirsa. Aku sari goyang apa? Ana kesel. Aku tak nggo turu ndek bengi, esuk gaweane dienggo mulih. Nggih lah nggih. Jajan anyar ngono. Itu gaweane ki ping pindho, Mbak. Iya pindho. Biasane Randu nek ora ketoprak tayo, ngono biasane. Iya joget kuwi. Nggih. Jampi tapi renek sendange kok. Oh nggih. Kok kapuan ya, Mbak? Randu kan kecamatane to, Mbak. Nek desa kan desane dhewe-dhewe niku Jampi jeneng. Ono orang apa-apane. Lagi iki kene apa-apane. Biasane voli, tanding voli. Tanding voli enten sponsor ya, Mbak no. Iya. Ya nek hadiah nek menang ngono kae saiki wis ge enek wonge canone ge enek. Canone kan dumrato canggonku Kak. Biasane sing nanggep dingin kae dangdut badongan ki cak layaran ki ya banget. Ya kuwi yo sponsore kuwi yo, Mbak. Tarian biasane ditariki. Ora tanggapan yo wis. Kapuan ki yo gak ono, Mbak. Yo bancaan tok yo ora cara jajan. Oh, kapuan urung. Urung. Wong akeh pirang dino. Kuwi koncoku rabi entuk Banjar Jepang Rejo. Nanggap tayo, Mbak. Kuwi koncoku dikirim video gak dolan Kak. Alah kok dolan, aduhe ra alah aduhe ra umum cara monon Pak Montor yo pegel sikile le, Mbak. Bluro. Lewate Kamolan kono lho, Mbak. Alah, bluro adoh. Aku buah kaya ambek Mas Santo. Bapakku ki kangen aku diparani, Pak. Gak usah apa aku ngono. Eleng, Mbak. Eleng walah. Ya cek sehat cuma ya kuwi nek Pak Montor wis tuwa, Mbak. Lho kacamata mumak-mumuk ngono kuwi. Alah. Mumak-mumuk. Alah nek bapakku sak umurane makni ya tuwa ya sepuh bapake sampean Mbak. Sampean anak nomor piro sing ya enggak
Sing barep paling yo Wis. lah nggih, Pak. Bapakku Pakku iki gak roh-roh layan. dulur sampean pinten, Mbak? 5. Aku anak kelima. Ini papa. Oh. Ki enek yang tinggal satu. Bilang ya. Wis tuwek, Mbak. Heeh. Hitung dulu. Paling berarti sak pake, sak mbah kunge iki. Mbah kunge iki lho, pake maratuwa. Ndak sakmono. Pake ndara umure sakmono 70. Ki pemirsa. Memang turu. Mendut. Konone nganggo godhong anu, Mbak. Nongko, Mbak. Mendut iki nek Jepang Bugis, Nogosari. Berarti padha. Nek niki kan mendut. Nek ngono iki Bugis. Bugis, Nogosari, Pasung, Dumbek kuwi wis syarat utamane iki. Iki pemirsa. Iki yo aku dolan yo ora bendina pemirsa nek nang merah iku. Nanti dibadeni. Alhamdulillah untuk rezeki di sayur biasa di daerah Randu, tapi Randu rata-rata kalau do manganan bareng-bareng tiap desa pemirsa. Ke desane Mbak Ismani, ibu Mbak Ismani ya aku lali. Iki jenenge Nogosari pemirsa. Tepung beras jerone pisang. Sik jajane tak salah endi ya? Ini pemirsa. Iki ciri khas Pasung Randu karo Jepon iki Pasung mesti kudu ono syarate. Pasung Dumbek, Bugis alias Mendut, Nogosari kuwi. Ibu wis suwe gak tunggak jajan pemirsa soalnya ya wis wis gak duwe cara sekolah biyen adikku. Lah ale kan alah koncone pirang lintir kuwi ae calanan ki arang gelem dolan nek wis STM kan wis walah bro-bronan ngono le. Terus saiki adikku wis duwe keluarga. Iki apa jenenge pemirsa iki? Lemper apa lemaren iki? Ana mendut jarang. Alhamdulillah. Untuk Sumatera untuk iki mae nyayur menir pemirsa DKI nggo mam cucu. Iki lho nduk isih nduk. Aku jangan wakih mae pemirsa mbek nggo ngirim omongan ndek apa ya Din tunggu amal Din. Sebenarnya Tante Deni masak dhewe nggo ngirim. Gak mesti sih. Baik. Oh, iki ana tape pemirsa. Tape ketan. Biasane wong manganan terus digabung iki ana iki dikek totok mae. Wo alah. Pemirsa. Alhamdulillah rezeki. Apa, Meng? Iki tak tutupi sik pemirsa aku nek dingan.
Sing nganggo ada jajan-jajan kayak ngono kuwi nganu pemirsa. Apa ya Meng? Kenjol apa Meng? Kuwi randu. Nek mare kan ya Bu Mbak Ismai seneng gak jajan-jajan kuwi. Nek kapuan iki paling ngempreh dhewe pemirsa. Merah sik kadang ana sing gawe jadang gawe opong. Kapuane kadang kala ya ora kadang kala sih. Empreh mbuh sego bumbu nang balai desa bar soalnya juga ana sendange pemirsa. Dadi digawe simpel tiap wong siji nggawa papat. Engko balikane mulih entuk loro pemirsa. Mawa desa mawa tata cara tapi tetep intine siji donggek berkat rasa syukur panen sing duwe sawah gak duwe sawah tetep melok bancaan memeriahkan pemirsa. Yo, paham kan sing tak maksud? Gak iso gak tiap desa Mas sak kecamatan iku duwe tata cara dhewe. Mbak kok ini enggak sama ya iku jenenge keberagaman pemirsa. Gak perlu jadi perdebatan. Sebenarnya tak tutup dulu arep bersih-bersih sore. Terima kasih nang kontenku, matur nuwun buat Mbak Isma ya berbagi jajan matur nuwun. Mbak Isma ya matur nuwun kemang Mbak Isma wanger resik ditinggal nang randu omahe diresiki. Ya ono sing takok Mas Riko kemana Mbak? Mas Riko kan merantau kan bimula wonge perantauan pemirsa. Mas Riko, Mas Anto ki ya perantauan. Gak nomah karena kerja. Oke. Terima kasih nang Pak aja lali like comment subscribe keluarga Mas Gapun anak Mbak Supro sing akeh. Tetap semangat untuk hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.